ngerti nasib awak lagi mulya rino wengi kon ngimpi muga-muga kalesa ana rubeda nanging aku ora ngira keluarga tansah donga lan rimo rino wengi kon ndonga muga sing kuwasa terus ngekeki tombo jaman maju teknologi canggih tuwa ana dolanan HP sarana informasi paling oke kenek digawa mrono lan mrene tapi aku cak duwe HP senajan elek iku rupane 250 cuma regane sing penting kenek tak gawe hubungan ae sapa ngerti besok bisa ganti duwe HP cak sing model trendy ngalor ngidul mesti tak senengi tak gawe pacaran barek yu ngatemi HP ku cak bentuke dawa ireng soklat iku rupane bojoku mesti seneng ae saben bengi digawe cekelan ae kartuku cak kartu loro siji simpati sijine kertu fleksi sing kertu simpati tak gawe barek ngatemi kertu fleksi gawe gendaan parmi tang tin tang tin tang tok tang tok tang tin tang tin tang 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 tin hop tak tak tung tang tak Lah apa kok entekno? kon niku lek murah gak diisin kok kebacut Lah sing karo isi nek ya awakmu. kon lagi metu Heh. wong kene ana semaput 5 Pancene wong wis bosok petang dina. ya gak ngono Kok gelani karo mangsamu iki penyakit no. lha lha apa sih wong aku enak ngidung dangdutan durung mari kon metu pule panjake muring-muring dilerekno Iki lho sing duwe studio geger. Sopo? Nek sing wedok. Sopo? Ora oleh nyanyi dangdut kongkon nyanyi campur sari, ngono lho. Iki ngono dangdut rek dangdut jula-juli pitutur Pitutur apa nyale trimo ngune anakku iso. kone lho lek munclak-munclak ngomong kok dikongkon lagu campur sari kon niku iso ta nyanyi Lho, wong iki gak usah bengok-bengok, gak usah ngomong. Iya. Sing penting bukti nyatane. bukti ya tapi nek gak disaksekno bener-bener akhirnya wong kene ya kecewa Lah lek kon trimo njaluk gending, njaluk geni sembarang kene tak candake. ngono ta Njaluk apa kon tak candake? ya ngono gendeng kok mau candak Lho, maksudku tak nyanyenane. temen kon iso nyanyi Alah njaluk apa? tali kotang iso kan Aja cacak kok taline jerone kotang aku gelem. wah ngawur lah nek iku aku ya roh Iso, maksudku masih apa iso? tali kotang Iso. dadi mas tali kotang mas Dadi siap kabeh ngrungokno kok empet iku. Saya ngerti kon niku nyanyi, saya gak ngerti kon dianggit digepuki polisi kon iki. Karo mangsamu iki pelarian ta. Nyanyi ku cak dicocokno ambek larase gamelan. Nek gamelane tiba 5, cangkemmu ki ya nang 5. Lah seneng nek cangkemmu ngerentep ngene. Cangkemmu ya mek situ. Maksudku iramanya disesuaikan ambek keadaan tabuhan. Lah kene tiba 5 awakmu tiba nyorok e. Ya gak cocok, saya cocokno. Sing nyorokno aku sapa kene?
Kate kok sorokno nanti. Ya maklum, wong jenenge niki lare gendeng mangan aspal ngeten iki. Ngenyek ya aku kon. Maksudku suaramu gak cocok barek gamelan. Gamelan iku cocok nang kene ta. Gamelan minir kabeh digawe ae. Kok iso Awakmu kok iso boleh musuh ambek panjang. Lah wong iku lho wong nabi gak iso. Gamelan iku wesi, ya gak iso dicocok lah iku. Sampe. Lah ayo. Coba. Kepiyen wis tatu. Kalem-kalem ae gak perlu banter-banter, jokeran ae gedeng kon. Sing gak cocok pancene gamelane be. Cocokno. Penak kok Cocokno. Sing cocokno, Mas. Lah. Sing teges ngono tok iku arah-arah sono. Lah ya ngono sih. Ngono ku kupingku jelas ngono krungu. Krungu. Kok iso? Ayo. Kepiyen wis tatu. Pakai. Yang krei tabuane karare. Gak ada gamelan, sing cocokno. Tabuane tahiru iki cek rong lho. Tabuane cak. Kok iso gak ditabu lah ya karo sih. Ayo. Ya apa? Melodine iso penake ngono iku. Wis panjang iki kon pindah meneh. Aja meneh nek kaset berikutnya aja lek nggih panjang iki. Aku Iki wis dikontrak ambek CHGB iki 5 tahun panjang iki. ya rugi wong panjang gak iso nabi aku wis kontrak lho. Gak ada tabuhan, Ada biasa. tabuhan percuma. Wis Ayo. meneh nggih orkes dangdut ae wis gak iso. Percuma. Sari kok. Wong panjang kok. Lho, Jula-juli apa humoris kok. Lah iya. Tetep Jula-juli. Nek panjang senenake meneh. Gak ada ke gamelan. Aja kadek. Dia nyanyi ya apa? Mulya kon tak bayari dhewe. Percuma ngontrak akeh. Kepiyen wis tak tukoke ujo tali sakotange nanging saiki nyaka ilang sak pentile. Kalahmu goblok lho. Mesti diseneni lho. Kate gamelan diseneni gak kate diseneni. Iku kleru lah kok saiki ilang sak kotang sak areke ngono lho Lah, maksude. apa sebabnya kok ilang sak pendile? Ana arek wedok nang pasar golek dhuwit gelem nang jero BH. Terus Ana copet gak kena duwike kena pentile. dane lak jerit-jerit ngono. Wong pedhot ngono lho. Ngomong-ngomong bisa pancet nyambut gawe biyen. Lho ya sing pancet yo penggawe aku, gak usah dilangin iku. Dilereni rek. Lah lek aku leren terus anak bojoku kate kok ngoni ta. Loh, masih yo penggawean kan akeh. Nah. Lho. Saiki penggawean maling iku larangane agama ya larangane pemerintah. Terus apa? Musuhe polisi rek. Alah buktine aku maling kaya ora nek sing nglarang. Gak konangan anjene. Lho lha kok Nek sampe konangan kon mlebu penjara. lah mulai mlebu penjara iku jenis swarga donya goblok. Oh swarga donya njero tahanan. Kowe gak nyambut gawe mangan dingoni turu dijaga adus diterno. Ngono lho. Ya kuat-kuatno sampe 8 tahun cek nang bosok nang penjara kon. Lho, apa macam ngene? Sepedaku gonta-ganti bolak-balik blon. Gonta-ganti tapi itu kan bukan barang halal, bukan barang haram iku. Jere sapa bukti tak tumpak ya gak apa-apa kok. Ojo nyambut gawe ngono, maling. Lho, apa? Liyane. Musuh polisi. Lah jere sapa musuh polisi? Buktine polisi ya mbak aku ya api-api ae. Lho kok api-api aja durung kecekel kok. Lah bendina aku nang kantor polisi kate lha apa kon? Lanjane kon di penjara. Lah iya di penjara. Aku ditanggung. Macane maling kate Ayo, penjara. tak kono penjara nang ngono. Lho, kate kok nanti? Nang penjara. Penjara sapa? Penjarane polisi. Wis gak ono ibek do kono. Kate kok leboni. Oh, ngono. Ayo nyambut gawe liyane. Nyambut gawe apa? Wong Ono. maling ku enak-enake wong. Iya. Tenimbangane kok nyambut gawe macul, Oh. ngetokno keringet, ngidong bengok-bengok suarane entek. Oh, ngono. Iya, Lah enake ya apa? ya maling. Wis aku melok nang ngono. Ayo ta? Melok. Melok ta? Melok, ayo. Ayo tawuri. Babah krawitane Cik Muni alon-alon. Ya, terus Saiki lak gending tretek ah. tetek. Ayo dikidungi gendanan. Ya, jual beli. Ya, Aku tak ngitung dhisik ya. ya. Cuma ngitung ya ngono. Kudu sing gawa misi sing apik.
Ya, dadi iso kena ki teko tulodo. Aja kok syukur-syukur gitu. Syukur jeplak ayo jangan lah. Heeh. Isi apa bareng nang aku? Rungokno ya bokongmu. Kok bokok sih kok? Apa? Kurungan ae kuping sih kok. Belajar sepeda nang kegreyuti. Sik lho. Nama belajar sepeda kok nek kegreyuti. Lah, terus lanang ae dicangkel gurumu kok ni. Lho, Ngomongmu ngidung kena ditepo tulodo. Lah Pak sepeda nek kegreyuti lho. belajar sepeda nduk dhuwur kegreyuti. Lah iya. Dari kono teruse. Alah Mas ono mobil liyane lho kok. Ya bapak nyene. Kon resi Yuti sapa sih? Lah itu siapa? Yuti bakul iwak lho. Bakul liwak rolas. Iya. Kon juga sing enak. Oh ya. Aku ya. Iya. Kira lho. Mlaku-mlaku nang dhukur laut. Wong kan iku belarak kok. Lah Lah sakniki aku belajar sepeda ndukur Yuti gak oleh. terus Awakmu dhewe mlaku-mlaku ndukur laut ping kelelep kok niku. lho, maksudnya laut itu ndukure Suramadu, jembatan Suramadu mlaku-mlaku nang ndukure laut. Ayo ngono ku jembatane katurno. Oh iya Mas suwe-suwe ra ya katut dhewe apa? Wes. Lere. Ngene ae wis. Piye? Sak benare arek metu lak mesti jula-juli. Mesti jula-juli. Lupute ngono gendingan. Gendingan. Lah, gendingan nak gending model saiki kreasi saiki. Iya. Lah, seakan-akan gending-gending zaman biyen ku ditinggalno ngono lho. Ditinggalno. Heeh. Oh dadi kemang awakmu ular-ular supaya wong mengenang zaman biyen. Iya gendinge mbah-mbah kita biyen. Oh. Kaya gending uler-uleran barang iku sih. Alah ular apa ae? Ayo uler keket. Kayata ular jedung, ular apa iki wae? Gending sing alus-alusan iku lho. Oh alus-alusan kaya apa? Glepung. Kayata Heeh, demit, setan. Lek barang halus Oh kaya bakar karuan kon iki. Oh, anu ae. Sinom. Oh sino? Heeh. Enak aseme wae. Enak aseme. Kon niku lha kok iso enak asem iku lho. Berarti nimbangane sino ngono lho. Ah enggak iki kan gending. Oh gending. Nang nong nang nong tang ding ketak keneng blak tak. Apa iki? Arujak nanas Eh. pantese wadahe gelas. Gelas. Mas tiwas-tiwas belani wong ora welas ala bapak balung klopo tresnaku etok-etokan. Pak. Wong balung klopo. Mburine iki syair iki ya lek ngarepe O mburine O. Ngarepe E mburine yo E. Oh balung klopo kok iso tok-tokan lho. Iki ngono sair barang tembung pesemon. Masih pesemon wae. Lho, ya apa Kok kok iso tenan ngaran ya? ya? Kon kepengin ro bathok sih? Bathok. Oh ya wis. Ya apa? Bathok iku ya klopo. Eh. Ya. Klopo ku nek dibuak apa jenenge telabonane. Ya, cepete. Cepete. Nah, iku lak dadi bunder. Dadi bunter. Nah, iku dipecah dadi loro. Iya. Biak mengurep ya bathok, mlumah ya bathok. Ngono lho. Oh. Nah, makane nek kon kepengin ro bathok, lingki wong adus. Lah kok iso? Ya. Lah kok dike wong adus wong kepengin ro bathok e. Takane ya. Nek saiki ae sing wong adus iki nggih cebuk plastik. Lah lek jaman biyen Lah nek jamane mbah-mbahmu biyen nek kapane adus nggo cebuk bathok. Kadang bathok sampe ngeluwumut ngono. ireng ngono. Iya lah makane kon pengen ro bathok. Ya, iki wong adus ngono lho. Dadi lek bathok iku lek mengkurep ya bathok. Nek mlumah ya bathok ngono lho. Yo kon iku jenenge kembang apa jenenge mbok? balunge klopo. Balunge klopo. Oh, ya siji. Gawe syair sing apik kaya aku. Paling-paling kon ya balunge wong mati. Balung mati apa sih, Wong? Ya padha mbek awakmu tapi siji saiki. Pesemon ya. Pesemon. Iya, coba. Halo Bapak ngono ya? Iya. Halo Bapak balung sate, tresnaku ijen-ijenan. Lah kon niku aku bathok gak oleh. Saiki kon ijen-ijen. Balung sate ku ini kan kudu juga kok yo. Kon ro balung sate. Apa balung sate? Balung sate iki sujen.
Oh. Dadi lek sate di daging dirisak mene terus disunduki. Lah iki balunge mesti sujen. Heeh. Dadi sakmene mamu lho lek sakmene ki sujen wae. Masih sakmene ya sujen ngono lho. Sakmene gedene lho sujene sapa sih kon niku? Ah sujene Pak Lurah. Kon pantungi Pak Lurah lak kapok. Ya lah apa? Aku sujene Pak Lurah sakmono mentas Bu Lurah iku kok tak. Kon iki ngomong apa? Lho lah kon Tambah blarek gak karu-karuan ngono iki. lah sujen sakmono gedene lho. Maksude sujene Pak Lurah sakmene ki ana kentongan. Oh iya. Lah tabuhe kan sakmene lek mari mesti dilebokno jus. Nang jero bolongane kentongan. Lek kate gawe mesti dijabut blantong ngono lho. Oh, ditutupno. Iya. Dung. Wah, iku jenenge balunge. Dung. Dung lah iku. Jam 2 gak turu ale kon. Jam 2 gak turu ah. Meneh Pak guru ngantuk Pak. Oh, mlebu sekolah lho, ana jopakan pola. Mau mimik kelon aku. Makan balik ora cilik kok. Niku. Diturun arek-arek ku tambaran. Nah, sik ya. Kon nak wong lanang. Iya. Nah, aku juga wong lanang. Wong lanang. Ojo disepelekno wong wedok-wedok. Lah kok iso? Masalahnya apa? Masalah. Apapun juga antara wong lanang mbek wong wedok. Iku nek menurut awakmu, kuat endi? Oh, ya kuat wong lanang. Apa Kuat gak iso, ya kuat wong wedok. Lah, ya kuat wong lanang kok. Kuat wong wedok. Lho wong lanang ta butuh gawe delok engko senane kuat wong wedok lho kon. Lho, kon sakniki ya. Kon ngomong kuat wong wedok iki dasarmu nondi? Ngene ya. Sakniki jenenge wong wedok. Nggawa gunung loro iku lho kuat. Kok glani wae. Wong wedok. Wong wedok kok sampe nggo gunung loro kebrukan bongkok. Lho nyatane kuat, tapi kon wong lanang. Nggawa ndok loro sik sawaya manuk kon. Kon iki ngomong apa sih, Pak? Lho ngomong apa ya ngomong kaya ngomong iku. Saiki lek wong wedok gunung loro iku endi? Lho, Kepengin bongkok ta? lho bojomu gak ndek gunungan ta? Oh, gunung kembar kita, Pak. Lho lah iya apa? Engko ae wae aja ngomong iku, Pak. Lho, Izin mek wong-wong, Pak. lah gak ngono jawab dhewe kan cuman takon. Modele kepale kaya sepel malian, Pak. Ngene sih gak usah nudrukan lho, Pak. Niki wong guyonan kok. Lho lah iya lah kon nak nggawa ndok loro sik saya manuk. Lah kon ngomong aku nggawa ndok lho, wong aku ora tau duwe ndok. Ya ora tau tuku ndok. Lho, Kok iso lho kon. lali wek tek dhewe iki. Lho lah kok lali ya? Ya ngenang-ngenang ta, ngenang-ngenang dhewe. Nggawa ndok loro sik saya. Manuk. Iya, Pak. Iya. Kate kaya awakmu ya gak gelem kan ya. Lho, apa yang botekku dhewe? Oh, ngasih ngono. Ngono lho. Nah, saiki tak terusno. Manungsa iku lak saka tembung manunggaling rasa. Manunggaling rasa. Kudu duweni rasa rumangsa. Bener. Sing diarani tepak-tepak slira awak. Nek kon gak gelem dijiwit wong rasa lara ya aja jiwit wong. Makane iku menungsa iku kanggonan ya hawa sanga. Wake wae. Kok gelan. Lah menungsa duwe hawa sanga masuk bolongan. Oh. Iya lho. Bolongan? Ya sanga. Endi? Cocok ambek waline wali sanga. Endi ae wae. Hitungan ya, hitungan. Meripat pira? Loro. Nah, irung Loro papat. papat. Cangkem Pituk. pira? 5. Kuping Loro. pira? 7. Nah, kurang pira? Kurang loro kok. Nah, lain-lain delokno dhewe. Oh kok iso kok ndelok dhewe lho. Kon iso ngomong kudu iso jelasno kok. Pastilah iso, ngono. Kene loro. Heeh. Iki loro. Heeh. Iki loro. Heeh. Iki situ. Iya. 7 kan? Iya. Sing loro. Lain-lain delokno dhewe arek ganteng. Mesti petuk ya iku ya. Iya, delokno. Upama digrapak engko bengi mesti petuk ya iki ya. Gak terima kok pasti kan petuk, ngono. Oh, Ambek kare turu angen-angen. jangan-jangan. Iya. Mesti petuk ya ya. Akeh kiai tur sing padha crita nek iki ngono jamane ya akeh musibah tur sing maneka warna tansah nyerang ana tanah polo
mesti semoyo seneng adu pete tata wancana gak sapa-sapa iku anakku nek tak songkon ibadah mesti ora melu seneng ngombe epir lan kolen ju sabane keremo tolek arek wedok sing ayu-ayu pancen aku nek delok jaman saiki akeh arek wedok sing seksi rupane ayu-ayu senengane metu bengi bareng kebacut wetenge minti-minti wong tuane pikirane bingung sebab delok anake wedok wetenge kok tambah semblung arek wedok jarene rumangsa ketun sebab keingi sore mari tulinan botol limun jahe pedes rasane nek jagepe iki sing dowe tak delok kon kok beseng kena apa srek aku mrene lak numpak sepeda motor. lah iya ngono kok praenu kok Delalang di embong kono mau operasi. operasi apa Operasi kendaraan. uduk Bareng aku mlaku ngetan disemprit-prit heeh karo bapak polisi. ya terus kamu ya apa Aku mandek minggir. heeh Bapak polisi ngomong ini. ya apa Selamat siang, Pak. heeh Aku ya, "Nggih, selamat siang, Pak." Aku. heeh terus Bapak polisi ditakon, ya apa "Mana surat?" ya Lah surat tak celuk rat golek kancamu lho. keliru goblok keliru sing dimaksud bapak polisi surat itu gak surat kancane gak jenenge wong Batinku surat. surat sepeda motor Batinku oh alah bol praene wis kaya ora lah main awan terus disyuting ngene iki. aku Beliling ting. eling apa Aku biar nak tau dalang. iya iya Dalang ditangkap nggih ngene punden. Lah kajate dekat desa. dekat desa aku pasti kon nonton kok Aku nonton kon lak ro dhewe. suwindene ayu-ayu Wipitane tebange kabeh. kabeh eling-eling ya digawe wayangan Pawanas sih. aku ndalang gak kuat aku wong kebe Iya, terus klambi tak copot. dapat semua Terus kanca panjak yo ngono. gak kuat semuanya Klambine dicopot copot kabeh mari ngono Sindenku lak 8. wayu-wayu anjene Saking panase. gak kuat panas Klambine copot kabeh. terus ya apa Bareng ngono tak delok mari copoti klambi. Kotange dicopoti kabeh. sumuk soalnya Bareng disyuting. Dadi to. iya kok Tak sawang delok, tak sawang. iya apa Sinden 8 baris jejer. kowe tak ya apa Kate setelan tok grandul. wah kon niku ngawur kon niku Aku karo bojoku cek mangkel aku. masalah apa Burung sarapan sego pecel. oh gak layak atimu mangkel Lah iya. lah apa kon gak nang sarapan sego pecel Bojoku durung nyambel. oh lah apa sebabnya bojomu gorong nyambel Gulek-guleke lho tugel. oh lah apa sebabnya lu golek ketugel Ge ganjel desel. oh lah apa sebabnya dia ngajak desel Mlegok. Aku mlaku kesaruk kabel goblok. lah apa kon sanduk kabel Aku watuk kepingkel-pingkel. lah apa kon patok kepingkel-pingkel Aku roting bunder ngeruwel. ngruwel iku apa
Susur aku mlaku loro. Susur aku Kene apa ya wis. Ya ngene bener susur. Kon anakku kon anakmu pira? 3. Wedok ta lanang? Lanange loro. Ngono wedoke. Wedoke situk. Was anake dagelan. Ya sih senajan aku nyambut gawe nglawak lek bengi. Ya, tapi aku lek apa nak becak. ya gak apa-apa gak masalah, seperti halal. Walaupun hasil kecil tapi kan halal. Dipangan karo anak bojo dadi daging. Barokah. Ya. Delalah nasibe anakku ya apik tak sekolah SD sampai SMP, terus SMP lulus nang SMA. Heeh, ya. Saiki nyambut gawe. Sing ndi sing lanang to? Sing lanang Nanti ana ngene dipendha. dipendha iku apa? Dinas Pendapatan Daerah. Oh, Dinas Pendapatan Daerah. Dipendha Dinas Pendapatan Daerah. Oh iya, Terus singkatan. terus itu Lah terus di situ sing nomor loro ya lanang. Lanang, nyambut gawe. Ana ngene diperta. Tegese apa? Dinas Pertanian. Karek sing wedok. Oh ngene. Menajan wedok tapi nyatane wong tua mampu. Karep iki piye kepingin mikul dhuwur mitem jero karo wong tuwa. Iya. Ya sih. Ya. Anakku sing wedok. Pas masyaallah temenan. Boleh teko TK. Tak sekolah TK juara 1 SD. Yo juara 1 munggah nang SMP. Iki apik daneme. Bareng munggah SMP terus munggah SMA. 1 2 daneme bagus. Ngancik kelas 3. Arep ujian tak katut. Soale meteng. Meteng. Oh, gendeng Lho mergo kene lho dengar tak terus nang ganti biaya. Terus di karep narek ngono. Oh, dirapi wong. Lah kon gak Roma aku saiki rame, Bol. Ana apa? Lah, dukun aku saiki. Hah? Dadi dukun. Awakmu dadi dukun. Ya apa kan gak percaya. Mangkane kok akeh kuburan anyar. Rumah samu dukun santet tapi. Gak kono iki, Ting. Iki temenan iki. Ana TV ilang nang nggonku ketemu goblok. Aja guyon lho. Sepeda motor ilang nang nggonku ketemu. Sih, nek pancen koyo ngono ya. Aku takon tulung ya. Aku karo bojoku lak wis ana 20 tahun. Rabimu? Gak duwe anak? Gak duwe anak. Gampang. Carane ya apa? Bojomu titip aku seminggu. Dadi Enak kon. Bojoku mulai legrek. Loh, tak kaene jampi-jampi ngono lho. Oh, mbok kandhani supaya isone ndek anak. Anak ngono lho, iya. Ting tolong ya. Apa? Aku saiki lak nang lapangan gading ya. Ya sih. Ya. Terus bojoku ndek omah iki lho lapo saiki. Oh, tak deloki ro aku. Isa. Tolong, Ting. Tak delok kok kuku. Ya apa? Ngene Kon mbok kene lho ketok. Kon mbok kene lapo? Yo kon mbok kene adol aku mau karo Kediri. Deloke. Bojomu adang. Hah? Adang. Iya awan nek adang ya. Wong bengi turu. Lho. Mari adang turu bul. Kesel. Lho, roke nglingkap. Hah? Roke nglingkap. Bojoku? Iya. Sing aku tak mulai sik. Apa? Nutupi roke bojoku dene.